Alhamdulillah wa syukurillah. Wis pindah paret nyongo. Gliak-gliak waton kecandak. Sareh-sareh waton pikuleh. Ya. Kang Gareng. Piye, Truk? Lan kowe Bagong, piye Mas e? Mau sore limbuan wis dipinangkani pamundutane ya senadyan ora bisa kabeh mergane terbatas oleh waktu. Heeh. Ning ya sak bisa-bisa awake dhewe gawe lega, godhong tela wae bisa gawe lega. Napa manungsa? Apa padha manungsa kok ora bisa gawe lega? Ngono ya, Tru. Heeh. Mau podang kuning pamundute saka Bu Warsi. Nah. Lawan Bapak Murata wis dipinangkani. Heeh. Ha iya. Masih dalam rangkaian nyadranan Mas dusun babatan luar biasa. Ha iya. Dasare luar biasa antusias para warga masyarakat kang ana kene. Heeh. Gotong royonge luar biasa. Ngono heeh. Ngose iki gandeng awake dhewe lagi sepisan kang mapan ana ing dusun Babatan lagi sepisan iki kepareng gelar-gelar ana kene. Oh, tidak ada salahnya nek ditepungke sindene siji mbaka siji. Wah nggih Kang Gareng. Ana tetembungan tak kenal maka tak sayang. Kanggo ngraketake paseduluran. Oke. Ingkang sanding punika, sanding dalang menika wiwit saking mriki punika Dik Sinta Widya Palupi. Nah, sakmenika sampun lulus saking SMA Negeri 3 Nganjuk, sampun ngancik ing tataran langkung inggil inggih punika perguruan tinggi. Wah, Dik Sinta Widya Palupi nggih. Nah, dene salajengipun punika wonten Mbak Enggar Anistia Ayu Enggarsari. Nah, punika sampun lulus saking Universitas Negeri Surabaya. UNESA. Jurusan Bahasa Jawa, Pendidikan Bahasa Jawa. Dadi seniman saiki iki ya sebisa mungkin, sebaik mungkin iki ya berpendidikan, berakademisi. Nah, dadi supaya piye ya terarah ngono lho Kang Gareng. Ora kok sing ora akademisi iki ora apik, bukan. Ning dalane iki nak ya dhewe-dhewe. Ngono. Heeh. Salajengipun Mbak Enggar punika wonten Mbak Sri Wahyuni. Nah, punika sampun semester 6 minggah semester 7 wonten ing Institut Seni Indonesia Surakarta. Wah. Nah, isih kuliah. Jurusan program studi karawitan. Wah, wingi kae bar ujian pembawaan. Wah, selamat ya Mbak Sri ya. Wah. Selamat luar biasa. Heeh. Selajengipun menika senioripun para Swarawati ingkang wonten laladan Nganjuk. Kiblat papat 5 pancer menika sampun kondang kaprah Bu Parsinem. Wah. Dadi sing nom semangat, sing tuwa mangestoni. Nah. Lan sing pungkasan menika bintang tamu Dik Niken Salintri. Wah, hebat. Sah, saiki kurang afdol acarane bersih dusun, bersih desa kudu metu. Wah, bersih desa. Sing bawa monggo kersa. Mas Sanjaya nggih mboten napa-napa menika. Mumpung dolan aja. Monggo Mas. Apaniku dadi kewajiban
tasih desa murih adoh sukar sakit Ya. liya-liyaan liyatu mandang karya Oh. Apaniku dadi kewajiban aku. Ayo bersih desa, murih adoh, sukar sakit. Iya, Anglia tuh mandang karya. Mbok. Oh. Apaniku dadi kewajiban aku. Ayo bersih desa, murih adoh, sukar sakit. Sekali lagi Mas Aryo. Iya, Anglia tuh mandang karya. Apaniku dadi kewajiban aku. Ayo bersih desa, murih adoh, sukar sakit. Iya, Anglia tuh mandang karya. Alon-alon wae. Gara-gara iki digawe nuansa sing santai wae. Dadi beda nuansane gara-gara karo limbukan mau. Ngono to. Wah. Iki mau ya kuwi bersih desa, murih adoh, suker sakit. Dadi wis dadi kapitayan Mas Gareng. Piye, Truk? Wis dadi kepercayaane wong biyen. Bersih desa. Ya ta? Bersih desa ki sing diresiki ora mung desane, ora mung laire, ning ya batine. Oh ngono.
Dadi introspeksi diri, mulat sarira angrasa wani. Ngono ya, Tru. Uga ning kene ya uga ana nilai gotong royong sing ora tau kumpul tanggane dadi kumpul tanggane, sing ora tau bareng-bareng kerja ya bareng-bareng kerja. Oh ngono gotong royong. Merga gaman sing paling ampuh iki tumrape wong Nuswantara ora ana liya kejaba mung gaman persatuan dan kesatuan. Wah iya. Masuk, Truk. Masuk. Ya, luar biasa. Aku kepengin Mbak Sri Wahyuni saiki. Ayo. Nggih, Mas. Pripun, Mas? Ayo nembang. Nah, Nggih. wingi sing ora ujian pembawaan wingi. Oh, Nilaimu pira? 4, Mas. Ayo. Aku ki nyawang sampean ujian pembawaan ki. Pripun? Wah, sing nyaron lho, si Jus kuwi lho. Wirawiri nggo hate. Ngono kuwi apa ya nek mesine ngono kuwi. Ya, iso nggo apa ora. Nembango. Nggih, napa, Mas? Lho monggo kersa iki mau ana pamundutan mbok menawa sampean badhe minangkani. Oh, isih ana angenteni, imbang ana katresnanku, lali janjine, rengu. Monggo. Milih dhewe. Apa? Angenteni. Angenteni. Oke. Karo jumeneng ya, Mbak Wesek. Karben otot-otot kang ngono kaki iki karben lancar peredaran darahe. Wah. Ya. Karo jumeneng nggih. Anu anggo bawa ora? Langsung mawon. Langsung oke no. Siap. Langgam. Angenteni. Oke. Langgam malus iki. Yuk, mangga. Buka celuk le langsung. Mangga. Aku ngenteni tekamu kaya ngentenimu dene wahyu janjimu dan sasumimpen jroning kalbu dawang bagus papujanku tak jaluk citra janji duh kang masih rawang merati among sirah dadi ati rina wengi aku tansah anganteni Muga tatepotan saksu manding haywa kanthi dawang bagus lancerku kuning Mbak Sri Wahyuni menika saangkatan kalih kula. nggih Bentenipun Mbak Sri Wahyuni riyen
SMKI, SMK Allah. Negeri 8 Kara. Allah. Nek kula nak SMA biasa mulo. Allah ampun ngoten to, Mas. Mulo ra iso nabung. Aduh, mboten kok. Kasih belajar, Mas. Nah, iya. Lanjut. Kledang kae teko pranyoto jine dateng citra Sekali lagi. Oh, enak. Kira meneh kae sing enak. bisa saumpama lali kalih kula Astabrata. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni Yuk. Kledang kae teko pranyoto jine dateng citra kelangan lit walat bisa saumpama aja lali kalih Makasih Mbak Sri. Sami-sami. Sedelo meneh bakal KKN to nggih. Lho mikir digowono. Iya. Nggih, Mas. KKN ning endi? Wonten Boyolali. Engko malah bisa penari. Iya. Iya. Saiki Dek Sinta karo Mbak Enggar jumeneng bareng. Wah, Mbak Enggar gung jumeneng blas lagi mau karo Dek Sinta ketok ya. Dek gundul-gundul pacul. Yuk. Ya. Oke. Wilujeng dalu Dek Sinta, wilujeng dalu Mbak Enggar. Sugeng dalu. Inggih, sugeng dalu. Ya. Wah. Oh, cek. Mau anu. Saiki jenengan berdua,
nembang. Iki ana pamundutan apa iki mau sing wis tak bacakan. Monggo pilih sing pundi. Bodang kuning sampun. Sing dereng lali janjine ya. Rengu kapelut imbang ana katresnanku. Wah. Nggih, lali janjine mawon. Lali janjine. Gila. Sambung macanan. Sambung apa? Sambung macanan. Apa kuwi? Seragenan. Oh. Wong nek uripe ning bis ngono kuwi. Ayo digedroke, digayangke suasana pada malam hari ini. Yuk. Iya, iya. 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 Lala, lala. Iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Lala, lala. Jogja Solo. Asik. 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 Hasta berapa? Suka. Amar, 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 amar. Kadung dandan kowe ora Pos. teko. Ndara Puntadewa nek tapa wanter nganti ketekan Sang Hyang Wenang, nganti Wahyu keprabon ditampa karo Prabu Puntadewa. Lanjut. Ya, lanjut. Jancane kowe ning ati galakanmu sajak nyupri yang Halayo, halayo. atiku sujan kepingan sakaro manis alino.
Ndara Puntadewa karo Kyai Semar dipacaki karo Sang Hyang Wenang. Dadi resi sing jenenge Resi Pancatunggal. Lah, Kyai Semar didandani sing jenenge Bambang Asmara Bumi. Lanjut. Iki karo mbacute kata aja. Ya. Jane-jane kowe nendi lalakaku sajane atiku sojone tuwin karo wani alino. Ndara Puntadewa iki dikongkon apa to? Tapa ngrame. Dadi sakwise nampa wahyu iki tapa ngrame mbebantu sapa sing butuhake. Alhamdulillah, Truk. Napa? Ndara Gatotkaca sing dadi watu wis ditambani karo begawan ya kuwi begawan Pancatunggal malihane Prabu Puntadewa sing dipacaki Sang Hyang Wenang. Oh iya. Dikne kan jumeneng. Oke, heeh. Kurang siji. Heeh. Sepati. Ya, monggo sakniki bebas mawon. Ngaturaken menapa. Musik. Musik. Heeh, digobong musik no. Heeh. Jaka Tingkir. Oke, Jaka Tingkir. Enek sing joget apa ora? Ki joget 100.000 ki. Ayo. Ayo joget 1.000 ki. Heeh, Jaka Yoko Tingkir. nenek sing gelem joget ya wis beneran. Ayo le. Niki kula nggih nganu beto adik kula. Oh nggih. Sinten Mbak Niken? Iki mbok iki jenenge sapa? Iya. Ayo, Jaka Tingkir. Jaka Tingkir. Wah iki lho, nyawang gelute seru banget Nyawang gelute begawan Pancatunggal ya toh karo Prabu Begawan Pancatunggal karo Prabu iki sapa mau Sadat Tunggal. Wah, luar biasa gelute. Wah, der. Rame banget. Saya rame neh tahun ngarep nanggap neh ya. Ayo lanjut. Ya. Hasta Brata.